Mugi-mugi ya khususipun Bapak saged dados kok. Dalu punika kok masyarakat ngoro kok ingkang sampun rawuh sedaya menika dalam kok. Lah ngumbah keris gak mesti lho. Lho, lah iya, Ngumbahmu ki lho nang ndi? ora mesti. Lah. Arek ndi aku sing Gitu, anu nak Ki. duwike ketok lodang ya nang gone Diva ngono. Lah dalah. Wah wis jan wong plete iki wong nek gak njowo ya kowe kuwi lho. Lah jere Ngumbah keris ki nang gone empu. Nah. Empu ki sing paham babakan keris, orang yang ahli di bidang keris kuwi jenenge empu. lah kuwi gak trimo empu, Mas. Lah nyapa? Kuwi ya empu ngono. Tenan kuwi wis sampean ra roh. Pak Yudo.
Melok bayari dongtung. Sing muni dongtung iki kono lho kok iso sing mbok jaluk mik kuwi lho. Sampeyan yo padha ae kok. Ya ora iso kok. Anggap kene iki ora nganggo pernapasan apa piye? Oh mandak ming joget kaya ngene kok ambekanmu nganti kaya ngono lho. Lah kono pisan. Lah kowe ping pira? Ping 5 Ya kudune malah seneng diwehi akeh kok. Tambahi seneng. Wilujeng dalu bocah. Wilujeng dalu. Dalu Cak Komet, Cak Yuda. Nggih, pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, kula nggih sehat. Nggih. Cak Komet pripun lara nggih? Lho, yo sehat kok. Kadung Lah tekan. bekan kaya ngene kok. Sehat wong joget ya kaya ngono. Alhamdulillah wa syukurillah Mas Dalang. Nggih. Dalu Yuda. punika saged kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah dangu Mas Yuda. Nggih. Oh, lagi pisan iki kok dangu to, Mas? Maksudnya dangu mboten nggih. kepanggih jenengan ngoten Dangu lho. mboten kepanggih. Lah kata-kata dangu mboten kepanggih berasane pun ate panggih to. Pun riyen. Teng pundi? Nggih. Tuban. Nggih. Oh, sampean sing lali berarti. Lah ya saking suwene ini lho Ah, maksudku. nggih. Kisah sowan mrene alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam rangka tirakatan Nggih. jamasan pusaka nggih Mas nggih. Leres. Keluarga besar BKN. BKN. Hebat luar biasa lho Mas. Nggih. Japa meneh ki wulane wulan Sura. Wulan Sura ki tumrape piyayi Jawa, Sura ki mesu raga. Raga kuwi ragangane awak sing diragoi rina wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Saranane lewat apa? Liwat tirakatan kaya bengi iki ngenekke wayang. Ngono lho Mas Komet. Wong kok gak paham kowe iki karo budaya Jawa. Lho, ora paham? Lingak-linguk kowe. Lho niki lho acarane napa? Jamasan pusaka. Mulane tiap wulan Sura tumrape wong Jawa ki jamas pusaka utawa ngumbah pusaka ki hebat. Oh. Contone kaya aku. Piye? Kerisku winginane ya wis bar tak kumbah. Kerisé bar diumbah Cak Yuda. Nggih, kerismu mbok umbah berung. Oh, sering Neng ndi? yo ora mesti no. Kadang ya nenggone mblaklu, kadang ya ora mesti. Dadi rutin aku, Mas. Lah ngumbah keris kok gak mesti ki lho. Lho, lah ya Ngumbahmu ki lho neng ndi? ora mesti. Lah. Arek ndi aku sing Gitu, anu nak Ki. duweke ketok lodang ya nenggone Diva ngono. Lah dalah. Wah wis jan wong plete iki wong nek gak Jawa ya kowe kuwi lho. Lah jere Ngumbah keris ki ning gone empu. Nah. Empu ki sing paham babakan keris, orang yang ahli di bidang keris kuwi jenenge empu. lah kuwi gak trimo empu, Mas. Lah nyapa? Kuwi ya empu ngono. Tenan kuwi wis sampean ra roh sekali-kali melu. Oh, omongan nek karo wong bedun ya ngono kuwi. Ayo. Empu ki tegese wong yang paham dengan keris. Oh. Keris kuwi barang sinengker sing gak kenek nggo ngiris. Mulane keris ki ana sing keris luk 1, luk 3, luk 5 lan sak peninggalane. Kudu paham kowe. Nggih. Wong Jawa ki lakune laku tirakat. Contone kaya bengi iki. Iki. Awake dhewe di samping nonton wayang, tapi ya oncek-oncek awake dhewe ki dionceki. Lho, awake dhewe iki gedang apa wong to jane kok. Awake dhewe digonceki iki lho. Lho, Dionceki ki tegese mawas diri ngono lho Mas. Aku ki sapa? Ya. Kowe ki sapa? lah lali. Lah, Karo ya. awake dhewe Iya, kok Ki. lali. Lho ngene kok menghibur iki lho. Cara awake dhewe kok lali gitu. Lho malah lali lho paling Lah, ya. iya. Jan omongane karo Balik bu to. Lah situ. Mas, maksudnya aku ki sapa? Kowe Lah- ki lho sapa? lho, lah ya lali sampean. Awake dhewe kok lali, aku genah Komet. Sampean sapa? Lah bener. Ngene lho Mas. Ya Allah Gusti. Kowe ki paham ora to sing tak omongne? Gak. Lah. Wong ora paham lho. Roda kuwi kan mubeng to Mas. Roda kuwi kan mubeng. Ha, Ya ora mesti lho. kok ora mesti iki lho. Lho roda kok mubeng lah nek roda serep kae apa ya mubeng. Kae roda Dadah. serep ya meneng iki ta? Iya, Lho bener. iki lho seksine. Seksi piye maksudnya ki? Seksi roda. Rodo apa karekan? Lho. Enggak sing tak karepne iki cakra manggilingan. Nah. Rodane donya ki lho Mas. Rodane donya ki mubeng ngono lho. Lah ya lagi bengi iki aku ngerti. Piye Mas? Mbake donya ki enek rodone to, Mas. Kuwi nak kadung nambalno roda Angel lho, donya. Wi. Wah. Angel lho, Wi. Mesti golek danau nggo ngrambang ngono kae. Badhe nambalke roda donya, Lah. Pak. Nek pas bocor ngene kae.
Halah kok gak paham sanepan lho. Pripun Lah Cak Mas Ito? Dalange sing timur sing enome paham, kowe iki sing tuwek pekok. Lah ya roda donya ki rodane sak pira kuwethe lho Mas. Sing dikarepne roda donya ki lho Mas, tegese wong urip kuwi ya, iki sawang sinawang. Tegese Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Ngono lho. Ya, sawang-sawangan. nek ngono genah. Iwas-iwasan, ya bener. Iki cah piye le cah bocah kok malah kocluk ngono kuwi. Lah piye lah cah rumangsam? Lah. Jare kon nguasne kono. Sawang sinawang ki tegese roda mubeng, kadang ning dhuwur, kadang ya ning ngisor. Ya. Ngono lho, Met. Komet cah kocluk. Ya, aku kadang-kadang yang ngisor, kadang yang ndur, gak mesti nek awak kesel ning ngisor aku Mas. Lah, lho. Piye ngono ki? Aduh, pikiranmu kok mesti selalu iki negatif iki. Kowe iki ngeres iki ngono kuwi. Kok iso ngeres piye to? Kok kadang ning ngisor, kadang ning dhuwur ki tegese wong ki sok kadang nampa bejo, sok kadang ya nampa cilaka. Nggih, nggih. Lah mulane kanggo wulan sing becik, utamane wulan sura, tumrape kowe lan aku ki wajib ndonga. Donga. Iya. Donga apa? Lho. Dagelan donga ya apa mandi? Kok ora perkara Sore mandi. mau donga sambutan wis kuwatah lho Mas. Mas Komet, wong donga ki ora ragat, donga ki senjatane menungsa kanggo nyuwun ning ngersaning Gusti. Wong donga kok iso mandi apa ora ki? Lah nek ada-ada tekan kene kon donga mbok kiai wae kok dagelan kon donga iki lho. Awake dhewe iki guyokne wong lho ngono. Kok donga? Maksude ndonga sinambi guyu lho. Lah iki. Ya ora kena donga kok cengengesan. Nggo donga ki ya sakral. Ora kenek lho. Nek donga lho iki lho segine ya iki lho. Donga ora kena karo guyu no. Lho. Ora dalang ki lho jane kancane sapa kok modele gak ajek. Kancane kancaku. Aja mok seneni lho Mas, bengi iki lakone abot. Apa lakon abot iki lakon apa? Lho. Apa dhek angkat-angkat gamelan? Lah, Apa dhek lho. nata debak? Lah. Wong gayan karek lungguh klek karek. Cok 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 ngene kok abot. Kok lha apa ora melek suwengi lho Mas. Lah. Lah yogane apa mbanggep turu? Ki yo melek iki. Lho, tegese iki sikil ya obah, tangan obah lho. Lah Kabeh. tukang ngendang, tukang gender ki lho malah ngene ae. Iki sewengi iso gringgingen lho tangane. Maksudnya iki nek bengi iki lakone abot tenan Mas. Kok iso lakon abot? Semar bangun kahyangan to. Bener. Lah kuwi sing ngusung-usung semen material sapa? Lah. Teko kahyangan. Oh, Sapa? Tetake. Mas Gusti nyuwun ngapura ya Allah. Cak Komet Napa? alias Supri. Napa to? Jenenge do gambir. To gambir. Kewaplok pisane kok. Tegese Semar bangun kahyangan ki kok ora terus Seman ki Semar Seman. terus mlebu nang gone toko bangunan. Pak pesen wesi, Pak pesen pasir, Pak pesen semen. Ora ngono ya, Met. Iya to. Nah, Semar bangun kayangan ki sing dibangun kok ora wewanginan secara fisik. Lah apa? nah, Tegese sing dibangun ki jiwa lan ragane. jiwa lan ragane. Ditata atine, diresiki atine, sing dibangun ki jiwane, Mas. Ngolah rasa Cak Yuda. Lah iki lho cilike pinter jenenge wis pinter. Sampeyan yo ning kene Piye? anu sing nanggap sinten? Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Jenengan? Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Lah, Lah kowe, Lah aku sapa? Lah sapa? kowe iki lho piye, Met? Kowe iki lho Sing nekane aku rene iki lho sapa? Aku Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Lho, Pak Lulus kok gak telepon aku? Lah ya mbo. Lah sampean sing telepon? Pak Lulus karo Mas Heri. Lah sing telepon aku sapa? Pak Lulus. Aku ditelepon Pak Lulus. Lah. Lah aku kok gak enek sing telepon? Lah ora ditelepon kok iso tekan kene. Nah, Lah ngitku nek ramen-ramen. Wong kok enek ramen-ramen. Wong ki nek lancang ya kaya kowe iki lho. Wong ya Mas ya prinsipe menungsa, prinsipe wong Jawa. Nggih. Kuwi nek ora dikon ya aja mangkat, nek ora diajak ya aja mangkat. Nek ora diomongi ya aja kepengin krungokne. Lah iki sing keliru Mas An. Lho, kok iso ki lho? Zaman sekarang ada istilah namanya jemput bola. Nah. Wong ki nek klemer-klemer nunggu diceluk ya ora oleh apa-apa. Ya ngene iki lho. Saurunge ditangkap awake dhewe kelolon-lolon nganggo klambi tanggapan, ya ora. Enek son padang-padang teko. Waduh. Nek wis kadung kaya ngene Pak Lulus mosok arepe ra mbayar kan ya Mas, izin, ya ora. Wong Jawa ki alus.
Wong Jawa ki alus ibarate putri ki putri Solo, tembung sak tembung alus, ora kok tegas kasar kaya kowe ngono kuwi. Apik sing alus tinimbang sing kasar. Kok iso lho? Lah nek wong alus umpama nek dayoh teko, monggo Pak katuran pinarak, monggo. Ibu, monggo katuran pinarak. Lah sumangga, lah sumangga, lah sumangga. Petuk wong alus aman. Lah petuk wong kasar kaya kowe. Ayo Bu, masuk Bu, ayo mlebu, ayo dalunggo, dalunggo. Ora iso yo ndelok kanggone. Ora iso ndelok kanggone iki lho. Lah wong alus ketok apik ra kanggo kuwi. Lah nek kebakaran wong alus, lho omah kebakaran. Ayo kanca-kanca niku ndamel bak, mbeto anu nggih diguyang omah telu yo entekno, Bos. Entek kabeh. Ya langsung yo ora kaya wong kasar. Wo, kebakaran. Ayo langkah kabeh go baju. Wo, selesai. Kuwi lak tumrapmu nek pas enek wong kebakaran. Ya iya. Lah saiki nek wong babaran, wong lairan. Ya menak sing alus. Bu, wis buka telu. Ayo Bu tarik napas, tahan. Wis ketok rambute. Ngeden Bu, ditarik lho, bayi selamat. Ha petuk kowe. Ayo ndang ngeden. Ayo metu ora? Ora metu tak bacok ndase niku. Ayo. Lho, tapi kan cepet metune. Bayi iso mati merotol kabeh baluke Ayo kok ben iso. penting wis lahir kok ya. Ora ngono. Iki piye to iki? Jare kon iki aku pak kowe padha-padha islame lho, aku ki jebolan pondok lho. Lho kene ya muslim. Pondok ngendi saiki? Pondok bersalin. Iya kandungan kok ya. Asal. Ya. Ngene tak. Salame kok ya lho. Salam ya. Salah sitok meneng. Ora kono-kono kene-kene. Meneng salah sitok. Lho Pak Pri. Ya, salah. Konangan kowe. Omongan lho komet. Ayo nek kowe arek ngaturke apa? Ngaturke luput. Lho, ora tegese ki lang wong awake wong Jawa ki uluk salam nek wong Jawa kula nuwun nek cara Islame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, selamat malam, salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Komplit lintas agama. Kowe njajali sapa ora? Iki piye ta iki? Salam keguyonan. Ragage ya leh cah. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Kalau cah kae ngene, mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suarane gedhem leh cah. Lah iya. Wonge sak pentil ngene kok suarane. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Yen sewu kula salam niki ndongane jenengan ampun cengengesan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Salammu ki lho mulek ae. Karepmu ki arep nyapa? Mukadimah. Kuwi ora mukadimah, kuwi jenenge mukok. Mukadimah kok ngono ki lho. Kudune kan as-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Oh, kurang ambiak berarti ya. Ambiak. Ambiak ndasmu kono kok iso. Amma ba'du. Lho. Kok mbak jujuk ya ama ba'du. Aku selak keliru. Para bapak-bapak. Bapakmu kok akeh meneh anak arisan ta kowe? Ya bapak ngono ae. Para bapak. Ibu teng pundi, Pak? Nyapa kok teko ibu? Kula teng mriki. Sing ngarani ning alun-alun ya sapa? Wis pirsa nek masyarakat kowe iki nang kene, ngono lho. Malam hari ini apa? Wis ngerti nek lampune peteng ngene iki ya malam. Sing ngarani awan ya sapa?
Terima kasih. Apa wis dikeki? Gung. Adalah. Aku tak sambutan. Ya sambutan dan sambutan mungkin ya ora ganggu kok iso nggih to Mas. Nggih. Kula kalih panjenengan lah mboten ganggu to. Leres Wong sanget jenenge Mas Ito. kanca ki tunggal kanca, tunggal nusa, tunggal bangsa, lan Bener. tunggal bahasa. Bener. Padha-padha urip ning Indonesia. Nggih. Namung Panjenengan ngasta dalang, kula ngasta dagelan, kanca sinden lan niaga. Leres niku Mas Nggih, Ito. nggih. Campur sari komplit masyarakat Komplit. menunggu sedayanipun. Nggih, lempak danten. Lah, dalu apa melih kula kalih panjenengan lan ketok sae ngaten. Nggih Mas Ito. monggo jenengan ngriki lho. Iya ta nggih. Ngapa kok nesu? Ketoke sampean kemiren aku arep ngomong no. Ya omong ya njang ngomong. Lah kono Udah ngomong ngomong, ae. toh. Wong ki inauloha, Maso piring. wong sabar. Kekasih Gusti. Lah paham ngono lho Yo ya. paham cah muslim. Becik ketitik. Allah ketara. Lah bener kowe iki kok iso ing ngarsa. Langsung tulodo Ing ing madya. madya mangun karsa tutpuri handayani. Cocok. Bono Caraka caraka data sawala tak kepruk bata bangka. Minggato. kok nesu Wis emosi iki Sampe piye to, ngomong Cak? sakti mbok aku iki dikei kesempatan. Ya mangga Sampean monggo, nek aku nah. ngomong sampean meneng, sampean ya meneng. Oke. Aja Meneng nuruti kabeh. kene ae Oke. malah. Anggere kene omong kono omong. Akhire kan ya ora enek sing omong-omongan Ya, to. coba ta sambutan. Dadi siji Ya. kasih kesempatan kanggo kanca, nek sampean mau wis terus gantian aku. Ya. Ora Ya. kok terus kene ape omong kono omong karo Ya, ya, dalang Mas. ngene terus. Ya. So apa ngomongku? Coba, Lah nek kono kanca-kanca ngomong meneng terus saya. diganggu ayo sampean meneng. Ya, Pak oke, Yudo ya. meneng, aku sing ngomong. Ngono Ya. lho. Engko nek aku ngomong ngomongmu kapan iki kok kowe ki lho ndang ngomong. dalu punika enten napa to? Lah. Dalu punika enten wayang. Ingkang ateges wayang menika kula lan panjenengan sami makempal dados tunggal menika nggih menika mboten senes kangge ndongaaken ususipun kagem keluarga besar BKN nggih menika singkatan BKN menika. Panjanganipun nggih menika BKN. Kula dongake mugi-mugi dados opo. Nah, sageta ngurakapi khususipun kagem masyarakat Ngoro Gunung. Ngoro Gunung menika nggih menika bulan nggih Pak nggih. Bulan. Nah, nembe pindah kula teng mriki menika remen sangat saged bertatap muka kalih panjenengan sami. Mun tepang kalih kula napa dereng Bu? Derek ditepengken. Kula komet saking Kali Tidu. Niki saking Ngawi naminipun Pak Yudo. Lah, sampean sapa? Sinten, Mas? Ngomong. Gak ngomong. Mas? Lah, niki dalange Mas Bimo nak mboten klentu. Dalu punika namung saged ndedonga apa Mas donga apa? Khususipun kagem Pak Lulus matur nuwun nek mboten napa Pak Lulus menika kula nggih mboten saged mriki. Nah, Pak Lulus apa Pak? Pak Lulus menika mugi-mugi rezekine tansaya kebak mboten lokak. Mugi-mugi sedaya masyarakat umumipun Ngoro Gunung nggih Mas nggih. Melu-melu. Wah, sewengin dalang. Lah jere kon meneng piye to Ya Mas, gitu? Mas. Kayak omong ya omong. Mas, Lah Mas jere ngomong Komet. piye? Kowe wong Jawa apa ora? Ya Jawa no. Jawa apa? Jawa Dipo. Dipa Ya apa? adalah. Dipo negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina babah. Babah apa? Bang ngene, bang ngono karek. Ora tegese kowe iki nek wong Jawa, Yo. wong ki sing digugu kan omongane to. Iya. Kebo sapi sing digugu. Keluane. Lah nek menungsa Entute. omongane. Kowe ngomong jare nek pas aku ngomong Pak Dalang menang. Iya. Aku kon menang. Mm-mm. Apa aku keliru? Apa aku salah? Yo gak salah, gak keliru ning aku kan butuh interaksi. Lah aku ngomong yo sahur. Oh, sahur manuk. Ya, sahur manuk. Sahur manuk, Oke, Mas. Paham, oke. paham. Nggih. Ila sak saged-saged kula urut. Mugi-mugi ya khususipun Bapak saged dados kok. Dalu punika kok masyarakat Ngoro kok ingkang sampun rawuh sedaya menika dalam kok.
iki piye ta kok donga kok Piye kakek. to? Kok salah neh, kliru meneh. Maksud iki aku nak ngomong gong. Digongi. Oh, digongi. Menandakan nek Mas Komet ndika wong sing budaya, Bener, wong bener, sing bener. paham dengan seni. Bener. Mulane kudu digongi. Oke. Yo, tukang gonge siap. Nggih, khususipun kagem Bapak Lulus, matur nuwun ingkang kathah rezeki mboten lokak ning tambah kebak. Sedaya ingkang rawuh kula donga agong. Kula dongake mugi-mugi ingkang ngegong tangane cantengan. Kok nesu terus nesu salah terus, emosi terus. Suwek ra iku. Piye to, Tawang, piye? tawang. Ora peran ki piye? Wis gak omong aku. Lho, tenan kowe ra omong Tenan. Wong ki nek nyambut gawe nang dalang ki sing dibayar mergo omongane, sinden Nggih. monggo tembange, dagelan mergo saka omongane. Bengi iki kok ngantek enek dagelan, sewengi ora ngomong, Bener. mudhun ora bayaran. Nah. Wis, alhamdulillah, Alhamdulillah. didum loro Mas. Oke. Oke. Ah. Piye? Ngomong. Lah, Wah, jare malah ngomong ra gede nih. ngomong. Ngomong. Yo Manfaatne para sinden. Nggih. Iki. Ya. Lah, mumpung Monggo, disiapi lho dipilih. iki. Kowe iki lho Kok mutung terusan ki piye lho? disiapi kaya ngene kok sing paling Nggih. mbok senengi sing nyocoki Endi? karo rasane Cak Omet. ngatimu sing endi coba. Pri. aku milih. Iya ta. Aku Ya. Milih. gak apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Bebas. Bebas. Sing di. Sing di Mau pikir dhewe kae. Pinggir dhewe. Bayo. sing iki ta. Heeh. Iki Ya, senenganmu kok milih sing kotot kowe. kok kotot piye nang ngene Iki iki. lho wates iki mrene, Ya, sing iki bener. lho. Jare iki. bebas kok kon milih. Maksud- Nah, aku milih sing ngene-ngene iki jelas kaken pola. Iki aku jek butuh skincare nukokno apa-apa. Wah. Lah lek sing kono aku anggere tuku minyak kampak karo dhuwit tik no wis. Kowe kok minyak nyepelekne. Iya. Minyak kapak. Maksudnya bebas memilih itu yang sebelah sini sampai sini. Nah. Sing loro iki lho tidak. Ini sing khusus malam hari ini. Oh, nggih. Iki sing diaturi lagi Ya. khusus nembang laler mengeng ya loro iki. Laler nggih, mengeng. Mas, biasane nek nenten ngenteni dagelan to ngono kuwi. Nggih. Kan ngelok-ngelokno sinden sing ngene iki to. Pripun, Nggih. Ma? Bareng ngono iki medune setruk nganti saiki gak iso Oh. tangi. Nah, wulo Piye kuwi? rumahna wulo. Ha, Piye kuwi? wulo. Ha, kabak bra kowe. Kuwi ora Ayo, Roto. Dadi gak iso ngomong. Nanti gak iso ngomong. Ngelokne sing kotot sing apa ngono iki. Mm-mm. Bareng ngono iki ta medune langsung gak iso ngomong to bareng berarti ngono. wong loro. Lah sing kotot ngelone kono. Lah dalah. Cangkeme penceng terus setruk gak iso mlaku. Niku dagelan pundi ta, Bu? Enten nggen kula. Dagelan Nganjuk mriko. Kok enten, nggih. Nganjuk. Oh, ning Nganjuk Mas nek Bojonegoro aman. Wes ngliwati alas ora apa-apa, wisan nganjuk. Tapi umpama setruk sampean ora apa-apa lho Mas, wong ngirit. Oh, setruk ora apa-apa ki lho rumah sakit. Ngirit tuku sepatu biasane loro kuwi gur siji, wong siji ya gur ngene kok ya. Dalah. Ya ra. Wah. Cengengesan iki kok. Sampean pengen ya? Apa? Setruk. Iki lho cah iki. Sing endi iki lho sing Mbak pilih kowe iki diwenangne milih kok. Sindi. Bebas, milih. Bebas. Nggih, Mbak sing seragame Sindi. kita sendiri ini. Setengah. Nggih, tengah niku, Mbak. Seragame sing beda dhewe. Nggih, Beda sing- dhewe. Iya. Ayo Bu, munggah Bu. Yo kanca-kanca sepati. Ora kono. Lha jare sing beda. Ya, Iki ah. lho. Oh, alah. Ayo Mbak Mary semeneng. Ya. Sepati kanca-kanca. Mangga, Pak, jumeneng. Mangga, Pak, jumeneng. Monem. Ayo. Mana-mana Mas. Wah, Mas Komet. Nggih. Ternyata pilihan Anda tepat dan sangat tidak salah sekali. Betul, Pak Yuda. Seorang pesinden yang anggun, Nah. seorang pesinden yang manis, Manis. rambutnya Oh, iya. ngemak ngembang bakung, bathuke nyelo cendani, netrane belalak-belalak bawang sebungkul, yen Cinandra Pasuryane kurang condro luweh warna, prasasat widodari sing ngejo wantah.
Sing wedok kaya Komorateh, sing lanang kaya Komodo. Dadi Wah, kuwi to ki. Komodo nyatek kowe. ayo wong iki dijumbuhne ta. Lah dicondro ya sing apik kok. Ayune kaya ngene kok terus modele tok krembetan uler. Lah aku ki milih kene mergo memperbaiki keturunan. Ayo coba. Kene ketok gede dhuwur. Disapa? Heeh. Ada pepatah mengatakan Mas Komet, Napa ta? tak kenal Maka tak sampluk. Tak sayang, tak sayang. coba didangus. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Iya to piye? Lagi lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Bagaimana kabarnya sayang? Piye Mas? Anu Ya, kabarnya Bella. bagaimana? Apane to? Kabar KAPAR Ngomong sing jelas. Lagi? Aku Oh. Kowe iki nek ngomong ki sing tegas, sing jelas iki wong lanang lho. Wong lanang gagah pideksa tunjukkanlah pelananganmu ngono lho. Piye to ki? Tunjukkan kamu. Enggak tegese sebagai wong lanang lho iso menunjukkan baik lanang. Sing tegas lho. Lagi Jeneng Tegas. ngono kok. Tegak. Perken. Sing tegak. Iya. Eh. Nah. Ini namanya siapa? ah. Ya. Nah. Oh. Nah. Ya adalah. Oh budek. Saya budek saya. Lah wis senenganku, aku nek gudeg iki kadang entek 2 piring. Waduh, podo. Kadang aku entek 2 piring lah kuwi. Nek gone Margoyudan. Gudeg ceker. Budek. Kuwi Lah ya, gudeg yo entek 2 tak piring, sak entek 2 yuto. piring. Aku entek 2 piring. Bagaimana kalau kita melantunkan satu buah lagu sayang? Wah, bablas saya. Lah aku nek kopi biasanya diadai gelas. Iya. Cocok aku timbang cingkir luang gelas. Iya bener. Bablas. Lah entek 2 gelas aku gone bulurah pahit kopine. Aduh, lagi kiwa tengen kok bablas kabeh. Iya Bagaimana sayang. kalau kita Mas Denan grupnya apa nih? Sukoi Romo Gempar Sukoi Romo. Indonesia. Wah, Kedaban. Coba saya minta nadanya, Mas. Piye Mas Mas? David, Mas Rian. Iya. Aku arep bapakno. Aku akan Iki, merayu iki. untukmu. Boleh Aku suwi lho ora dirayu wong lanang lho, Mas. tenane? Oh. Aku lho ndredeg ngono nek sanding wong lanang iki. Allah tenane. Iya, Mas apa meneh koyo sampean sing piantune bagus, putih, jenong, ya Allah. Gemes, masa depan pasti cerah. Kok kan di bojo teklan kok duwe elep rolas. Keturunan pasti ganteng dan cantik loh Mas. Bibite koyo Sampean mau ngomong putih, Oh, mulut oh. gede kan alah. Ora iki kamu ireng. Iya, kamu ireng. Aja ngono lho Mas. Ireng ra apa-apa, Bu. Kuninge ala, api ireng. Lah kok iso lho? Ah, anakku kena kuninge ning gone rumah sakit patang dino. Amin. Mbokane ndek nane. Piye Bang, Mas? piye? Piye Mas? Piye Mas? C. C iku pindahe nang wong. Wah. Rangkone iki le. Mana tanganmu? Oh. Kanan apa kiri Mas? Nah, kalau bisa tangan dua-duanya. Tawakaken ngono. Tawakaken Iki ngono lho. cinden apa pampir? Aku yo Satu, jarah satu, kowe satu. tangan sitok ae. Kang Mas ya Allah. Aku mak trenyes. Habibi. Halo. Pemusiknya sentimen karo aku. Ya ora apa-apa to, irama Kira aku, padang pasir kan sesuai, hidungnya kan mancung. Apa taring ngene Mas aku? Ojo, aku gak betah. Hidungnya kan Kok mancung. piye lho? Jadi termasuk wajah-wajah Arabia. Nah. Bisa dong dia kalau menari semir itu loh. Ngawur anu aku yo rada gaul Mas, rada gaul. Kok masuk Sing padang. lagu terkini Mas, lagu terkini. C Mas, C. Weh lah. Pindahe neng. Lagi kasmaran ya Mas. Mbah Kate. Mbah Kadir melok mae, Cok.
Contone piye ta, Mas? Magadi. Lho. Rayu. Yo sing cocok ngono lho Mas sebagai pasangan Cek, ngono lho coba Mas. cek tadi. Iki lho, lasono contone. Aku ra ngemis. Wah. Ya ta. Pancen ora ngemis awake dhewe. Awake dhewe ndagel tanggapan. Nek atiku miris. Umpama ra bulat apik. Dhuwur meng kaya. Lah sampe Dhuwur lah. Kuwi ora sampe dhuwur. sing jaluk kok. Terus Kuwi jalan. no. Alah ndi kuwi? Ndi kuwi dhuwur. Mergo sampean pilek. Sakmene lho Mas, sak pira mau delok. Aku ora ngemis. Kanggo zoom delon lambene. Ning atiku miris. Pilek irung. Kok malah kepenak berbus? Pilek. Ngono kok ya budal tanggapan. Angel. Apa abune Mas? Apa? Ane sok kaya ngene. Iki lagu apa ta, Mas? Kesayangan toh. Oh, kesayangan. Kesayangan Cak Iya, Komet. iya. Lah nek duwe lagu dhewe silakan apa, Pak? Nah, Iya. coba. Wong salah ora gelem ngaku salah. Ah. Suwe sapa wonge sing betah. Matamu Dhewe. Nah. Kata-katane iki lho. Wis sebab mata-matane lho. kata-katane Matamu dhewe kuwi aja. Kata-katane. Mripatmu Nah, lho. wis lho. ora teko Kok wis ngerti sak nyatane wis sakola menangmu dhewe tandur pai jebol tukule malah suget tegiyo asik tigas dangan dangan. yuk hijau mania yuk iki rombongan kon buyar Mas Piye ta piye? Lah jaluk piye ta? aku iki ngerti piye? aku ngerti ngene nggo elektron dhewe Jenenge campur sari kreatif piye? Kreatif apa kuwi jenenge? Garap Mas iki Garap iki ngene iki. Garapan iki cara ngerti garap kok. Wah. Piye? Sampane piye to, Mas? Sindene iki yo garap iki. Iki engko tak garap. garap. Tuh. gak aku ketoke gak cocok karo iki Lah terus maksudmu? PPN Wah. Mas, Ora apa-apa. gak wis aku golek dhewe Mas. gak Ojo ngono to Mas, aku wis mbok cicipi, wis mbok demak-demak, wis mbok makmek terus Aku tidak mungkin melakukan itu. Kancamu ngono yo mah lho Mas. Aku wis ternoda kau lho Mas. jangan menuduhku Ram, Aku wis ternoda. rompengan. Roma Rombengan. Ram, kamu jangan seperti itu. Kamu tinggal gelanggang colong pelayu, habis mandi sepah kau buang. Emangnya ini wanita apaan? aku tidak pernah melakukan apa-apa Ram, Mas, Ram. Mas. kok tak tuwapuk Roma kok ram-rom kok romeli Aku sebagai kakak, Yo. aku tidak terima. Oh, Kakak. Adikku telah kau nodai. aneh Aku meteng, Mas. Aku meteng. tidak Dia mungkin telah meteng sekitar 2 menit. 2 menit. tidak Aku wis mungkin bukaan 15, Mas. Bela. karena seingatku aku hanya menutul-nutulkan Hehehe. Kok Apa enak rumah ditutul menutul-nutul kan? kok? Upama sampean tak wae kebebasan ngono sampean milih sing ndi Mas? Ah, Aku bila. iki sebagai istri pertama iki legowo. Wah. Aku lega Kang. Mas. Surga. Jembar. Surga. Aku iki jembar Kang. Mas. Seorang istri kok menyuruh suaminya menikah lagi. Surga. Nah, Surga. pancene paling jembar dewi apane kuwi? Kenapa? Apane? anu lah ngono dadak Oh, saya tak WA ya Sing Ya, ndi ya, Mas? oke. Sing dijajali pomone sampean Sing di pilihanmu, sing dicoba pilihanmu. Jirut mboten mboten Bude Swedakne kok, swedakne tenan ngono pilih kowe. ngono ancamane wis nek gelem soalé Mas. lha nggih ancamane wis setruk kok Jirut 4 Sing di, ting
Ding ding. Oh, Ayo, Dik. Krisdawati. Oh, Anu. ya, semeneng. Gung wis dibutuh ta? Sampun. Ah, senengane. Aku sing ngurung, Mas. Heh? Aku. Piye to? Aku nak gung duwe malah gak seneng. Nek wis duwe. Oh, golek sing wis duwe bojo. Oh, saingane siji. Wah. Ya, Lah nek urung duwe ngene iki, saingane Akeh akeh. saingane. Ya Akeh. bener-bener pilihanmu termasuk bener. Tepat. Wah, cocok iki ya nek. Selamat malam. Wah, iki lho. Namanya siapa sayang? Oh, enggak apa-apa, enggak usah ngomong ya. Kok sama nalus to kok sabar men to karo Sabar kowe? karena yang dipakai kan ndak sini ya ta. Oh, piye, omonganmu piye? iki lho. Iki digenahne lho. Kowe iki Kenane ngomong sik. kok sing dipakai enggak sini iki maksudnya sing dienggo sing di. Lah kan nak nyugu-nyugi apa-apa kan tangan. Lho ngono lho, Mas. Oh iya iya iya, pikiranku Bener. tekan ndi. Bener. Ah, padha karo aku. Lho. Berarti Iya, ya tapi- kuwi berarti. Wong kok iso Aku karo kene, kono karo kono. boleh Ah. enggak apa-apa. Pasangan nom karo kono pasangan tuwek. Lho ngenyek, Oh, nyek. Mengenyek. Ngenyek lho, Mbak Mer. Ngenyek lho. Alah ngono kuwi. Paling aku lagu saiki sampean paling upomo sliramu. Sing penting kan romantis to, Mas. Yang namanya pasangan ideal itu seperti ini. Nah. Misalkan kalau berjalan kita kondangan, Iya, Mas. berjalan bersama, loh, kelihatan pantas. Ibarat tuan dan nyonya mau berpergian. Rasa Loh, cemburu, rasa cemburu, malah beli tak juluk matamu loh, kok. Enggak, aku perang-perang dino mataku terang ini, Mas. Loh, kelihatan Laura serasi. Romantis serasi rukun, Ideal, Mas. Rukun. ibarat kayak Pak Camat dengan Bu Camat. Loh, Nah. pantas. Pasangan tua ya tetap. kowe jajal ya. Udah tua. Alah. Alah. Mbak, keduren, Mbak. Tumbasan pinten ketheke niku. Lah, ada. Ampun lulu tak. Itu Wah, tumbasan masa. pinten. Nah, ganteng ki ya sing mesra kok ganteng dhuwur kok. Ayo to sing mesra. Coba dicondro tak itu. Coba. Dicondro tak Wah, itu. wah, wah. Kepareng lumaksana kekalih inggih punika Mas Kumet kalian ingkang garwa. Ah. Mbak, sapa Mbak jenenge? Krisdawati. Mbak Lisdia, mlaku Mbak Lisdia. Mbak Lisdia. Bagi gua batang nggih. Ora ape nyuntikno nangane. Makane golek pasangan sing sefrekuensi, Sefrekuensi, sing imbang, imbang. sesuai dengan tampangmu, Mas. Tampangmu. Nek tampangmu ngono iki jodone aku. Ora kudu. Urung oleh apa-apa wis bongkok. Lah nek Mbak Lisda secara jujur dia menjawab antara Kumet dan Mas Yudo. Dia tetap memilih Mas Yudo. Bukankah begitu Mbak Lisda? Iya dong. Iya. Loh, iya kan? Iya. Sampeyan piye gak Iya. piye ya panggah aku, balikmu ning aku. Mm-mm. Wis to, Mas, aku lho pek-peken. Iki lho nyah iki lho. Piye gelem ora? Sayangku Lisda, Wah. apapun akan aku berikan kepadamu karena wanita di dunia ini nggak ada yang paling cantik selain dirimu. Mas Komen, aku ngonokno rene. Iya. Aku benar-benar cinta sama kamu. Lah balik ya karo suratin. Ikhlas no, ikhlas Ikhlas no. piye? Lho, putih wis to we karo aku wae. Lah. Ireng. Kamu ireng. Ora apa-apa ireng sehat kok. Dek Lisda, Krisda. siapa? Krisda. Derisda, Madu kamu korene. punya uang 2000 enggak? Buat apa? Buat parkir hatiku ke hatimu. Alah, Saya. kono 2000 Mas. Tunjukkan, Mas. Kamu punya 2.500.000? Gini untuk mekar sesuk. Yo apa to ki? Merayu. Kok kon torok lho, Mas. Masa aku. malah Kamu tahu nggak? Apa, Mas? Lah ya. Lho, apa ngono lho kaya kuwi. kamu bisa enggak sih, Derisda? Lah iki lho, lho. Kamu punya rumah enggak? Punya. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ngono lho, Mas. Ngono kuwi lho contone. Aku ya duwe omah, Coba. Mas. Kamu Aku duwe omah aku lawangku, Mas, loro lawangku. alah gak Mas. oma. Kamu punya makanan. Punya. Aku punya layangan. Heeh. Jadi kita berdua badok petek ya. Ketok petek. Badok petek iki jane kok ora enak mesra-mesrane to. Apa penting? Jiwa ragaku akan aku persembahkan untukmu. Kalau kita nanti bulan madu kita kembali, kita berenang di lautan, kamu pakai bikini yang aku belikan, aku ada di belakangmu, aku akan berenang di belakangmu. Mas, aku ya iso gawe bikini, Mas. Aja. Kok ada kecot. Ukurane M, Mas. Ukurane M. Lah kok koyo kintel ditaleni. Aja rasa nganggo Gak bikini. mesra, gak mesra. Awake gak dhewe mesra. rekreasi nang guwa. Ning gua. Iya, karo meneliti telek lowo.
Ya ra. Gak romantis blas ya. Blas. Wong karo pacar Apa gak sih? romantis. Setelah kita berenang tentunya kamu capek. Capek. Nanti kita tidur di hotel berbintang Iya. 5. Makanannya AC-nya enak-enak. dingin, kasurnya empuk. Kita nanti berpelukan. Piye Mas awake Kalau dhewe? kita di hotel Iya. jelas gak mampu. Kok iso Mas? Wis ta penting awake dhewe iso meteng ngono wis ta. Awake dhewe golek guguk ya ra. Yo menghargai wanita ngono lho, Bisa aja, memantaskan wanita ngono lho Mas. Apapun yang kamu minta. Aja luwih kok 15.000 ya. Wis cepet men lho Luwih kok sampean. 15.000. Pengiritan nanti kita tunjukkan kalau kita sudah berumah tangga. Ngono. Manjakanlah istrimu, ratukanlah istrimu Bener. ibarat bidadari. Setelah kita tidur, nanti kita lapar, kita masuk restoran. Kamu pengen makan apa sayang? Tik. Pengen makan steak. Iya. Aku yang paling Hey. aku suka adalah makanan Cina. Aku Keserok kesogrok bongkol. cah desa. Lha ki mangan setik le nyapa? Cah desa. Mangan uwi gembili enak setik dipangan. Setik kok dipangan iki lho. Setik biliat itu. Ini steak daging, masakan luar negeri steak Daging Cak Komet. daging. Oh, daging toh? Oh. Kalau aku Ih, suka Kak, makanan Cina, aku paling suka yapie. Karena yapie adalah makanan kesukaanku. Aku paling suka yapie. Aku Apa peyek wis kok. Langsung diremuk. Wong karuan ekonomi Ono setik. lemah. Ngono luar negeri lho Mas. Alah luar dinteni perang ulan kira kayak bangkrut. Oh dienggo nang Nggak bisa hotel, dong, nggak bisa dienggo dong. nang pantai, dienggo nyewa, iya toh? Oh iya entek wis akeh. Wis Awake akeh. dhewe Mas ngirit ya. Awake ngirit dhewe ya. urung kelong apa-apa Urung tapi kelong kan apa-apa golek leles len, enggak apa-apa ya Mas. Heeh, Heeh. pangananmu pontek. Makanan yo enggak entek, enggak masalah. Lah yo engko tak teno. Loh, ngesir pangananku yapie, kowe arep mangan yapieku. Oh, sesithik itu tuh. Ora oleh. Nanti kalau kita habis makan, kita kan haus. Ah, Nanti gitu. kamu makan jus apa? Jus. Minum Makan jus. Minum jus apa ya? Jus jeruk. Jus jeruk, aku sukanya jus alpukat karena jus alpukat itu kesukaanku alpukat. Ada kita beli aja yang murah jusnya. Apa Mas? Jus debok ya. Sama Beyo. jus glugu. Bar mangan jus bar ngombe jus bek kene yo nyerep kabeh to Mas dadak tok. Karo jus glugu ibet nyokrok cangkeme kono. Tapi murah. Pakai jus jeruk sama jus alpukat karena jus alpukat ora iso kowe kaya aku wong sugih nek meni jus jeruk, jus alpukat. Oh, wi. Apa iso? Aplokat ae kok iso. Avlokat. Nyanyi ya, Dik. Nek kono Iya. nyanyi gak ngarai. Gak iso. Menghina. Anu Iya. ya Apa? kasetnya Makasih. Weh. Kasetyan Gak sejati. kok. Koyok cintane awake dhewe ya Mas. Iya, Mas ya awake dhewe urip pas-pasan ning awake dhewe berlandaskan cinta, Cinta. yang dari hati ya Mas ya. Gak popo ya Mas ya. Mas ya awake dhewe rupane elek. Jiri sapa? Kok kaya para-para oleh aku oleh ngene-ngene nek gak kepeksa ngono. Ya Loh, jangan dia tak iso kepeksa tak iso. Gayane kok kepeksa gayane. Aku ya apa olo-olone wanita to Mas, panjak ya ora nek sing doyan lho Kowe Mas. oleh Kalau iki kepeksa. Yo. Kembarian lah cah rupam. Kembarian lah. Lah sampean karo aku lho ganteng aku. Waduh. Wah, Lah mbok ditakokno. jajah takokne. Kuwi lah. Bapak Ibu, tolong nuwun swaranipun antarane kula kalih Mas Komet, ganteng Cak Yudon apa Cak Komet? Ya ta? Oh, iya. Iya. Yuda ta? Iya no. Lah iya. Lah iya. tenang ya Mas, Tapi Mas iya, ya tak kowe iki rupane kok elek iso- wis to. Tetep aku tresno ning sampeyan. Wong wedok iso ngancani rekasane wong lanang lho. Nah. Iya iya iya. Kowe kok roh nek aku bar tuku tanah. Iki kan ngerah bandaku tok ta. Iya iya sini ya. Ayo Mas, yo. Ya. Kasih C. satu lagu Oke. spesial untuk malam hari. Iya iya iya. C-nya seberapa? C-nya seberapa? Gak gawe C. Katresnan sejati. Oke. Wah, duh. Katresnan. Sing Nek di- kira-kira Katresnan gak iso sejati. mulih ngono lho kowe iki. Sapa aku to? Aku kowe urung Katresnan sejati. Katresnan sejati. Dhewe ngapunten anu sing aja rada budhek. bolahmu aja akeh-akeh. Nyapa lho Mas? Sesmu kecer lho. Ya sakmono kuwi ya. Lho Walah. Kakak stempet tok ini.
Berarti ngene dhek ilang. Aku karo ki kok gak nek mesrane belas. Sak sisih kok Mas Wimo. Yo, spesial bersama apa? Ya di MC ini ta di MC ini kaya biasa ngono kae. Iya, iya. MC nono. Ah. Suarane lho sik. Yo, kembali hadir untuk Anda semuanya tentunya. Hadir di kawasan Ngoro Gunung Cow. Spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Salam rindu tak akan layu. Sari kon nge-MC. Guyune lho aja Guyune akeh. lho. Singkat ngono lho guyune sithik. Kita panggilkan ada siapa dia? Yo, yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Ada salah satu presiden cantiknya Indonesia Cow. Kita sambut sama-sama. Hah. Arep ngambung. Pak ora tak abapi. Iki. Ayo. Ayo sayang. Yuk. Nunggu diceluk sayang. Mas, aku dingenekno lho. Kabeh mbok ngono. Iya, Dok. Lah aku ngenekne sapa? Iso. Wenal. Nek kene ya kene. Bojomu ternyata ya penak. Penak. Memang apa lagune apa? Katresnan sejati. Walah halah. Heeh. Apa iso? Lho kok ngenyek. Sayang, Piye? coba sawangan ana ing dhuwur kae. Ngene ngapa? Apa kae? Gendeng. Ana ing awang-awangke katon lintang. Lintangke nandakne lagi kasmaran utawa lintange lagi asmara sayang. Nggih. Apa nyanyi lintang Kairo ngendi? Lintang asmara kok ora Presiden. Kairo. Hah? Arep nyanyi Niken Salim. Lintang asmara. Ayo, yuk. Lintang asmara. Mas, lagi gak diganti mambudem. Iya, Kak. Ngono Aku kok. lho yo arep nggo dhewe, Mas. Gak. Tapi aja. yo kata-katamu yo aja nyakiti Aja, aku to, aja Mas. lho. Aku ket mau lho mbok Aja sia-sia lho, wis Bu. tak empet atiku lara lho, Mas. Atiku. Hati-hati kene. Oh yo kene. Atiku, Mas. Bar tak ngene kali terus mlorot rene. Kita. Aku tak lungguh yo, Mas. Ojo. Hah? Ngene wae. Ojo. Ojo. Kok Wes tak tapi sampean aja nggodho sapa-sapa yo, Ora, Mas. sayang. Tak awasine kono tenan lho, Mas sing setia lho, Mas. Iya, setia. Aku wis kabeh tak wehno sampean lho, Iya, Mas. Wis ta. Ku tak geraji garismu.